Ya, terima kasih campur sari segidu. SGI Dujo. Pampun ngoten to Mas. Segidu. Segidu nggih. Segidu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matun banwun Mas. Dalu niki sowan Kyai Tugu, alhamdulillah mudah-mudahan Tugu akan menjadi percontohan desa-desa sekabupaten Tulungagung. Tepuk tangan untuk masyarakat Tugu. Ya. Melok lho Mas. Saestu kaya-kaya meri Mas. Tulungagung itu kegiatan apapun selalu gelar budaya, selalu ngestarekke budaya, mboten kok cerita tok, mboten kok umuk tok, mboten kok sombong. Ning membuktikan bahwa selalu menjunjung tinggi harkat martabat budaya Indonesia. Nah, lek pun kaya ngoten sing untung sinten? Nggih, kanca-kanca seniman seniwati. Ya, tegese nguri-uri ya nguripi. Lah iki. Nah, nggih. Mula alhamdulillah salam taklim kula kagem Mbah Lurah. Sedaya perangkat kadherekaken jajaran Forkopimcam sedayanipun ingkang lenggah dalu menika. Tapi harus kita ingat Mas Minto, kesuksesan pentas malam hari ini, kesuksesan pagelaran wayang kulit malam hari ini tidak mungkin sukses kalau tidak tersupport atau terdukung masyarakat wonten ing Tugu. Betul. Dadi suksesi pagelaran krana didukung masyarakat sepenuhnya. Leres, alhamdulillah. Mas kula kluthuk nggih kala wau sampun jagongan kalih sedaya perangkat. Warga masyarakat wingking kelir menika jan saestu Pak, jan komplit. Nggih. Kula niku lek kalih warga masyarakat Tulungagung menika pun kaya dulur Pak Minto. Amin. Dan saya itu mengacungi jempol bahwasanya pada malam hari ini warga masyarakat Tugu, Mbak Lurah Tugu menika saya selalu hormat kepada beliaunya. Mbah Nugroho. Mbah Nugroho iki hebat. Tulungagung ini yang menjadi non saya lho. Aku cerita. Nggih. Tulungagung ini yang menjadi barometer wayang-wayang seluruh Indonesia. Kok saged, Mas? Ramene wayang ora iso ngalahne Tulungagung. Saestu. Lho iya. Ramene wayang ora Tulungagung. Kok saged ngoten? Ben bengi Surawan. Nggih. Desa-desa iki mesti wayangan. Alhamdulillah. Gumunku mek sitok-tok. Sebabe gumun krana penonton dudu. Krana kekompakan Pelakune. Oh. Kok pelakune piye? Desa-desa liyane iki wayangan. Nggih. Pakai Serjo kok Suroi ra wayangan blas iki piye? Pakai Serjo iki urung ngerti kok, urung ngerti kok. Kupingmu apa bosok tas tak siarne? Napa, Mbah? Tas tak siarne tanggal 1 September Pakai Serjo wayangan. Loh, sing kula omongno napa? Suruhan lho, Pak. Hah? Sing kula omong iki surone lho. Kamangka surat kayak tanggal 16. Sesuk isbar. Suro mergo pendopone urung dadi. Dadi ngenteni pendopo dadi. Nah, kuwi kudune sing salah iki lurahe. Lho, kok saged, Mas? Suro kok dadak ngenteni pendopo dadi iki lho nyapa? Lah kudune karek niate. Karek niate. Nek niate apik, desa niki bersih desa, ulane ulan suro, ulane ulan kang bersih. Kuwi biasane desa-desa kan nun sewu lho. Gelar wayang. Contohnya Tugu iki. Tirakat. Sesuk wis malam terakhir suro lho. Nyatane bengi ya diselak-selakne wayangan. Pakai Serjo lho. Suruhan ki blas ra wayangan. Lah ning lak Mas Dalang Minto mboten ngertos kok. Sama ngomongi lurahe, Pakai Serjo. Omong ngono. Lho. Sik. Piye to ki? Suro ra kebagian nggon. Nah, berarti sing salah sampean, Pak. Lah kok sampean itu harus mengutamakan kepentingan masyarakat. Sing boboti tanggapan. aku yo mengutamakan masyarakat krono apa suruh aku ndak wayangan. Sebabnya napa? Ya golek dhuwit nggih tuku pendopo kuwi. Gendeng kowe. Ngerti? Sampeyan ki ora ngerti. Pendopo itu ku. Pendopo ki ya prioritas kanggo fasilitas masyarakat. Lurah ki ngene iki. Mangsamu sapa sing nukokne? Tuku dhewe kuwi. Sing sampean posting bendina kuwi. Heeh. Ngawur tuku malah duwe kurang bengkok disewakne dek iki. Kowe ngawur ora rono mangsamu. Coba. Nun sewu, Pak. Wah, niki angger jebles mawon lambe. Lah iya lho, kadek iki bengi lho kaya musuh. Pemimpin desa ki nun sewu ya, Mas. Wong ngelokke maido ki penak. Nek sing lakoni. Nah, kuwi dirungokke. Dadi lurah ki abot. Labot. Lha lek abot nyapa mbok lakoni? Piye neh ki kok iso? Lah lek abot nyapa kok dilakoni? Menungso ki penak lho. Menungso ki penak. Luwe mangan, ngantuk turu. Ya ora? Nggih. Lah lek abot ya nyapa dilakoni? Nah, kuwi prinsipe wong sing ora duwe cita-cita. Luwe mangan, ngantuk turu. Panas ki yo. Wareg ngising ngono ta kowe?
Ya. Lah iya wong ora duwe prinsip ndak duwe cita-cita ki ngono kuwi. Terus sampean. Loh. Heh? Panjenengan pun nate panggih Mbah Lurah pakai sejo to. Heh? Tulung temokno. Tulung Lah temok. tanggal 1 Mas Minto ngasto kono berarti lak wis omongan karo Lurah. Ngono lho. Lurai minggat. Kowe iki tenanan apa ora? Aku ki ora mudeng lho. Soale doh kono doh kene iki ngertiku ya nek kene Mbah Tugu pirsa, Mbah Nugroho ngerti. Heeh. Lah nek nglerek sithik Mbah Samir ngerti rada ngulon. Terus nggon pakai sejo sinten Pak ingkang lenggahi Pak? Sing lurah. Nggih. Heeh. Tak wongi. Nun, Kowe iki ora paham kowe. Lurah pakai sejo ya sing mrongos ning kono kuwi. mosok ki lurah to. Ya kuwi lurah. Lho kugene mbok lolokke ngawur wae. Ngawur wae kono yo ngrangkep dadi lurah. Aku nek sing ngelokne wong ndak waras ndak masalah. Lek wong waras aku mesti nesu. Nyuwun pangapunten lho Pak. Sik. Berarti jenengan ngelokne kula napa? Ora waras. Berarti aku edan. Edan. Sampan yo melu edan. Lah ngopo? Lah ngerti nek dagelan edan sampean jak. Wong Aku mana loroke Mbah Lurah Tugu to, Mas. Nyuwun Mas Dujo neng kene kon dagel. Coba. Terus Ya yo wis kon dagel. Ha sik apik-apik Mas Minto lho. Sampeyan ki paling tidak. Lah nyapa apik-apik? Lho, sampeyan teko wong tok. Rekasane Mas Minto ki sik ngopeni yoga. Kuwi dirungokne Sik kuwi. ngopeni sinden, ngopeni posisi, ngopeni tukang son, ngopeni peniti, sik nggawa panggung, Lah. sik nggawa lampu. Kuwi lho, lek Pai bijaksana tamu- ngene iki. Pai tamu apa? Aku nglenggono kok sadar diri. Lah kowe dagele sak jam luwih saiki kok maido contongmu ki lho. Lho, Iki panggung rungokno. panggungé sapa? Resikone dalang nggawa wayang, nggawa mangkara, nggawa gamelan sound system, nggawa sinden, nggawa yoga, peniti. Nggih, Coba. Mas. Jajal Nun sewu Pak Minto. Yoga ya penting, waranggana ya penting, Nggih. musisi ya penting. Tapi sampean kan ora nggawa sing luwih penting pagelaran bengi iki. lho. Ning tanggung jawabku Tanggung iki. jawab, yoga ya penting, waranggana ya penting, musisi ya penting, sound ya penting. Tapi nek sing luwih penting tapi sampean ra gelem nggawa dhewe. Apa? Debok. Apa nek dalang terus ini kon usung-usung debok ngono apa nek? Lah kowe nek di sapa kak tanggane lak ya lho, Pak Lurah Minto saiki arepe bakul tempe to. Lah coba. Ngono. Ayo. Ya apa ora? Ning lak lembah mana? Lembah mana apa? Sik, Mas. Jenengan niku Kyai Sepuh. Kula tahu jenengan nyapa? Piantun piye? Kyai Sepuh. Tak omongi kowe. Tugurejo ki tangga desa karo Pakisrejo. Nggih. Nun sewu, kudune silaturahmi yang kuat dengan warga masyarakat Tugu Ditanamkan. kudune ditanamkan yang erat yang kuat. Leres. Ditanggap tanggane dhewe lho. Nggih. Kok kemlinti sombong iki lho Pak Minto ngono. Sombong piye wong rega ya ora kaya liyane. Ora perkara regane. leh tapi- mayang apa njaluk lakon. Ora perkara lakone. Lah kok sombong. Silaturahmine kuwi lho. Kemlinti piye? Kemlinti ditanggap malah madhep rono ra gelem madhep rono ki. Sik. Kowe tau ndelok wayang apa ora? Liyane aku tau ndelok wayang ora? Tahu Pak Minto. Lah ya tahu apa nek dalang terus madhep rono ngono jajal. Dalang ki lumrahe nek trah saka kulonan Surakarta Hadiningrat utawa Yogyakarta Hadiningrat kuwi tatanane dalang ya madhep rono. Lah. Nek dalang madhep rono kuwi Ki lho, dalang. sing ngerti. Kowe iki melu budaya pirang wulan to kowe kok ora paham. Isine kok mek maido turan dik bengi aku jane sik mangkel mami tak ngenti ten ana ning Tugu sesuk aku. Lah napa, Pak? Wingi ning Sidorejo aku anyel karo kono. Sampeyan ki ya ngono Aku kuwi. ya pegel karo kuwi yo. Lah nyapa? Ya pegel lho. Pak aku iki Pak Minto ngendikan to. Nggih. Jo tanggal 15 main ning gone Tugu. Nggih. Awake dhewe persiapan tanggal 13 awakmu kudu mara ning omahku. Nggih. Ya to? Nggih. Engko awake dhewe omongan, engko nggih bahan apa materi apa. Jagongan kepenak. Tanggal 13 dini aku mara ning daleme Pak Minto. Pakai serjo. Lah kok malah nun sewu lho. Pripun Mas Luduk? Nun sewu lho. Nggih, nggih. Aku mara ning gone omahe, Heeh. wis selawange ora enek. Bojone mengo. Kuwi Lho, ki piye to ki? Piye? Sampai nak semadosan kali Pak Minto. Minto. Lah ya. Tanggal 13. Tanggal 13. Moro ning dalem kono. Dalem Pak Minto. Terus Aku mara rono lah kok lawange ora enek bojone mengo. Loh. Akhire aku wis Lah ngono iki jajal. piye njejeling. Apa ora nyepelekke ngono iki? Lawange renek bojoku mengor, mas aku bojoku mengor terus ngono ya. Ukaramu kliru. Sing bener iki sampean rono lawange ora enek, bojone mengo. Ayo. Bu lawange mengo bojone ra enek. Bojoku mengo. Nyapa ndak kok leboni?
Wah niki ya geseh kian. Wong bojo kok kon ngleboni wong pripun to? Bocah kocolok lho. Mas, sampean ki dianggep anak iki kanggepen bapak. Nah, karepe ngono lho. Moh aku lek di bapak kuwi moh aku. Moh? Moh. Moh aku yo moh dagelan kowe. Ngantek kowe nembang nganggo perabotku titenono kowe. Mikir ra gawa. Gawa. Endi? Iki Diingi ora gawa diingi. lha iki nyilih kok. Batu kuntek iki. Wis titenono. Pokoke Mas Didik sampean nembang entuk lek kae nembang nganggo musik SGI ra oleh. Iki lho Mas, sampean ki mbok yo padha karo aku nyapa. Nyapa to jane kuwi ya? Mbok sing padha karo aku. Nyapa to kenyih? Piye-piye wong. Kuwi belani sapa? Kuwi dulurku lho. Kok malah belani Pak Minto nyapa kuwi? Aku ki kuwi dulurku lho. Tak tapuk cangkemmu lho kok. Kula niku teng-tengah, Pak. Heeh. Kula nggih nganggep panjenengan kaya bapak, Lah, nganggep lho. niki nggih kaya Lah, iya. tuwa. Ning sak ora-orane sampean karo aku mbok sing padha. Ora sepadha lho. Lho, nyapa? Ora sepadha beda. Beda. Siji kuning, siji ireng kok. Sampeyan kudune bersyukur karo wong ireng lho. Lah ngapa? Mergane wong kuning, mergane wong ireng. Ya ora? Mergo enek wong kuning. Mergane wong ireng. Dasar sampean sisir kasih luwih kuning, sampean kita ireng. Ya ora? Hah? Undang-undine ngoten, Pak. Ora tegese iki awakmu karo iki kok beda. Lek kowe ketok ireng iki ketok merusuh. Beda, Pak. Niki riyen laire benten. Heeh. Nek kula riyen laire niku pas Desember. Lah. Gede-gedene sumber. Tur lair kula mbiyen pangapunten. Ketoprak siswa budaya main teng Kalibokor Surabaya. Niku kula niku pas lair ditampa bidan ayu-ayu. Tur kula niku dimimiki air susu ibu. Kesehatan terjamin. Njur nalika semanten kula tenggene rumah sakit dilebokne teng ruangan AC, Pak. Wah. VIP, Pak. Bayi kula niku Terjamin. Nggih, bayi kula niku dilebokne open nika. Wah, metu dadi roti. Kok metu dadi roti iki to? Open iki lho penghangat bayi iki lho. Ora ngerti. Meneng sik aja ngomong, ben ngomong iki. Kula dirukti apik kali ibu bapak kula. Tur yo dipomo tenan. Ning delalah Mas, masyaallah. Mas kluthuk laire usum paceklik, Pak. Layak wandane kaya ngono kuwi. Pas bulane Januari hujan sehari-hari. Heeh. Niki lahir toprak ra tau main. Ibu niku isine ming godhog tim-timan karak. Niki Layak. godhog tim-timan karak diwehi kambil tuwek. Nek ngarani sego aking. Lah niki lahir delalah ibu nalika lahir niku lak bapak ubet golek duit. Lah kok ibu niku pun buka 18, Pak. Bisane meteng apa ruko ya. Piye to lahir kuwi lho, tak critakne Mas Minto. Buka songo. Buka songo. Buka songo. Delalah niki pas ibu. Sik. Nyapa? Kowe karo aku tuwek aku lho. Mosok kowe roh lahirku mosok. Lho. Lah iya. Lho iki critane buke kok. Oh, buke ta. Critane buke. Walah letik, jok litik, Mas mbiyen jan kaya-kaya ngempet eluh. Laire Mas niku nun sewu, Pak. Ibu nu pendaran. Heeh. Pendaran enten nek 15 kilo. Pendaran. Pendaran tok buke ni. Arep ngetokke kuwi. Nggih. Ngono dadak ditokke. Lah, pripun to jan? Nek metu ngripoti wong e. Delalah, Pak. Delalah kok udan deres. Lah kuwi dirungokke. Ibu nu teng desa Kluthuk mriko, daerah Wonosalam munggah. Niku lak nggon gunung, Pak. Heeh. Delalah niki meteng, ibu niku melangkah. Sing meteng buke kok aku meteng iki. Ibu meteng niki melangkah. Ya. Lah kok bledek nu banter, Pak. Duar. Lah kok niki metu lup ngene iki. Bledeke muni mleh tiar. Ndase niki mendelep mleh. Ya mek tinguk ngoten niku to, Pak. Layak. Isane bayi po nyambik. Niki laire bar ngoten terus ibu diopeni kalih dukun bayi desa. Nadalah kuwi lho. Ibu pendarahan langsung dirawat jalan, dibawa teng KUD. Lah akhirnya Mas Kluthuk Akhirnya ibu ditimbang. Dan iki ibu apa gabah? UGD. Ah, kuwi lho. Tenggene UGD, Pak. Heeh. Ibu digawa teng UGD niki diopeni bayi, dukun bayi desa. Masya Allah, Pak pangapunten. Niki lak mesake. Bayine ora ngrasake susune ibu. Lah, dukun bayi ini lak ngingu kirik to, Pak. Heeh. Delalah
Delalah. Ya Allah. Delalah dukun bayi pun tuwek banget nika. Dadi pun mboten saged nyusoni. Nik mboten saged nyusoni pun sepuh. Niki dilumahke teng keset. Temen-temen aja. Lah kok no mari ngoten diparani. Lah niku lak kirek lagi anak-anak, Pak. Heeh. Susune lak teng prengkil nika. Nggih. Lah kok ngungkeri niki, Pak. Ya seneng. Pak yo begitu roh susu kirek langsung cup ngoten niku. Layak lambene kaya kirek ya. Lah iki. Dadi yo aja nelongso, pancen Wis rasa nelongso, rasa nangis. Trae beda, Pak. Beda nasibmu iki kaya ngono kuwi. Mulane rasa kemaki. Yo ngono kuwi aja mbok critakne ning kene. Loh, wong kuwi kadang ki duwe lelaku dhewe-dhewe. Yo laku mosok kowe asi terus aku susu kirek kuwi yo. Ngono lerang. Kanca laire yo beda-beda kok, Mas. Wong ki nasibe beda-beda. Beda-beda kok. Ora kena natasne luh ngono ora kena. Yo beda-beda tapi ngene iki mbok critakne neraka. Lah, wis rasah nangis. Saiki Rasah nangis. temu mulyamu tur padha ngrasake penak to. Mulya ya mulya mosok Nah, susu. dadi nek wis ngono kuwi iso rumangsa lan ngrumangsani omponganmu ndak keduwuren ngono. Nyapa kok nangis. Susu ya? kirek rena-rena. Nangis nyapa? Mosok susu kirek tenan aku. Diomongi kok seksine iki ya wong akeh lho. Kok nangis ki lho. Mosok. Lho, wis rasah nangis. Kowe iki adol welaso ya percuma wis tuwa. Nah. Ngono nyapa nangis nyapa. Ora enak sing melasi. Ngono. Aku jane nangisku ora perkara kuwi aku. Lho. Lah kok nangis ngopo kowe? Luwe aku. Niki Pak, basa gedhi yo beda neh to Pak. Jane nalika SD tekan SMP. Yo Pak, rupane nggih padha kali kula. Basa nun sewu. SD kelas 5 mbethike ra umum. Lah yo. Mbethik Pak. Bedhek banget. Wah, Ngampun critakne nyampun. diomongi bapak le magrib aja metu omah. Ya. Ki akeh Bathara Kala. Heeh. Lah kok pedan pit nika. Heeh. Cemplung selokan. Niki Bedhike kaya ngono kuwi. Mula nun pangapunten Mas Minto. Heeh. Lambe dhuwur niki lak beda alih kula to. Beda sampean kan ketok disawang nyenengke ngono. Nggih, biasa to. Lha kok Nek niki lak rada nyongot sithik to. Heeh, rada nyongot. Niki riyen niku magrib tiba teng got. Kali bapak niki pangapunten. Niki cuwil separuh. Lho. Akhirnya dibetok teng rumah sakit. Heeh. Terus kali dokter niku napa jenenge diinterogasi bapak. Pak, ini harus diambilkan daging belakang. Bokong. Bokong ini lajeng dicuwil, nembel ngriki. Lah, bapak lak mesake. Loh nanti kalau udah dewasa gimana anak saya? Kan bokongnya nanti lak lobang. Ya, heeh. Akhirnya kula dirujuk kali bapak. Dirujuk kon. Le, masmu tiba mesake tulungono. Lah ngopo to, Pak? Kae lambene dhuwur butuh daging. Heeh. Akhire kula dijak ngendangi niki bablas disunatne. Sampeyan Nggih, sunat. sunat dadak kula. Terus Basa sunat dadak, bapak niku kula teng ruangan dhewe to. Heeh. Dok, anak saya kelitik potongannya jangan dibuang leh ngoten. Oh iya, Wih, potongan Bapak, sunat. Pun saya bawa aja saya minta. Lah kok mlebu teng ruangane niki. Heeh. Dokter ini diomi, dok, ini ada solusi. Enggak usah bokongnya niku dijipuk dagingnya. Pun niki ditembelke teng lambene anak kula. Turane sunatan sampeyan. Sunatan dagingnya tanpa tulang to Pak niku. Oh iya. Mula yo nggih lemir ngeten niki lho. Niki tanpa tulang Pak. Layak. Ngoten. Anu, oke. Napa Mas? Berarti kita tembelan entekmu ya. Nggih, mulane halus ngono kuwi. Cangkemku ki tembelan entekmu. Iya. Layak nanggro wong wedok ayu sing jengat cangkemku lho. Kowe iki yo Masa ora umum. masa enek lambe terus tembelan pelem. Kowe tak tapi lambemu. Oh, lambemu. Wis Aku mosok mau nemen wis mobil susu kirek terus tembelan pelem. kowe ra sembrono. Dene cangkemku ora tau. Mas Minto lho sing marahi gregeke Mas Minto lho. Wong aja ngono. Wong ngene lho, Pak. Ngono. Bersih desa ning Tugu. Muga-muga sedaya warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah. Wis tak omongke sore mau. Lagi. Lagi dicontoh, Pak. Kula niku nun sewu. Tugu ini menjadi barometer. Kita itu sudah jarang melihat patung BPKBN. Iki lek mbiyen ngarani KB. Keluarga bercelana iki. Aduh. Keluarga berencana. Lah yo nek ora Jarang celana loh, Pak. susah. Kita itu melihat patung KB ini jarang. Nggih, nggih. KB program dari BKKBN cukup
1 anak 2 istri. Ini yang harus ditanamkan. 1 istri 2 anak. Tapi loh, oh iya, 1 Nah, istri 2 2 anak. anak. Itu yang selalu ditanamkan. Patung kabeh ini jarang loh Pak. Jarang. Gini bener. Niki sik enggak. Tapi tugu sik enek di patung kabeh. Loh, anake papat sik. Lho, loro lho. Sing ning isor loro nek sapa urip. Matamu kayak wong delok kok iso. Wong delok. Wong delok kok iso. Dadi insya wong delok tiba kalau patung ya. Ya suka tarak kok. Tadi muga-muga tugu menika dadi desa sing gemah ripah los jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan ping papan. Alhamdulillah amin. Puskesdes, pos kesehatan desa ini melayani masyarakat. Masyarakat ini yang penting sehat. Lek wis sehat insya Allah bermanfaat. Amin. Insya Allah bermanfaat bagi masyarakat. Insya Allah nyambut gawe manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah kabeh selamat donya lan akhirat. Uripe saya nikmat. Nikmat. Nah niki Menika Pak. tugu Pak Minto. Bener lho Pak Minto? Iya. Ya. Pak Minto. Aku surasa mbok kandhani paham ngono kuwi. Balai desa ini wombo ya Pak Minto. Loh. Niki Kayak masjid lho Mas. Masjid niki lho bali desane teng mriki. Begini maksudnya. Kowe iki ora tau sapa rene kok iso. Urung dicet, urung Masjid. dicet. Balai desa urung dicet. Lho. Kok urung dicet niki lho daleme bali desa mriki lho. Leki. Ayo kuwi tanggane. Sebabnya apa kok balai desa ki urung kober ngecet? Sebabnya ya karena repot Mas. Ora. Mergo anggarane kena Koperasi Merah Putih ki rodok dadi Ya beda kok iso mangsane ngono. Sing penting tugu niku tegese T U G U. T iki tekun manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala insyaallah warga masyarakat tugu pinaringan berkah barokah sedayanipun. Alhamdulillah. Usaha untuk mencerdaskan bangsa itu yang selalu diutamakan. Muga-muga generasi bangsa oneng tugu kene iki migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Ya. Gagasan dan ide itu sebagai pemerintah daerah, pemerintah pusat dan pemerintah desa insyaallah akan mensejahterakan warga masyarakat semuanya. Yang terakhir hurufnya U. Umum. Jadi kepentingan apapun warga masyarakat kini ki, pemerintah kini ki juga untuk umum. Lebih baik mementingkan kepentingan umum daripada mementingkan kepentingan pribadi. Amin. Mbah Lurah menika. Mbah Nugroho. Mbah Nugroho. Piyaine kejawen tenan. Ngagem jare. Jare ki insyaallah jaki jangan rek ki lirak-lirik Mbah Lurah jangan sampai lirak-lirik terhadap APBD terhadap anggaran yang bukan hak beliaunya. Alhamdulillah. Insyaallah beliaunya transparan, insyaallah beliaunya selalu mengutamakan kepentingan masyarakat, ora gelem mangan duwike rakyat. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kowe lek iso cerita tutur kaya ngono ki awakmu kok ya ndak magang kepala desa. Pak Minto, kula niku jane ya pengen. Cuman saya itu berangkat dari bawah, ndek ingin nyalone juru kunci, maite demo, Pak. Aku wis. Lah ngopo? Wis ora trimo kok korupsi aku. Korupsi apa dadi? Maesan. Mbak Lurah. Kok ngagem beskap? Beskap ki besarkan hatimu sebagai kepala desa. Kesing ngopeni wong akeh iki beda-beda karaktere, beda-beda panyunane. Dadi wong iku dadi lurah kudu sabar nrimo ing pandum. Kapok. Dadi lurah aja duwe jiwa kapok. Mergo itu salah satu dedikasi kita untuk mensejahterakan warga masyarakat. Pengabdian. Lho. Inggile ngagem blangkon. Kenapa kok pakai blangkon? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Alah. Yo iki lho beskap karo jarek iki lho. Blangkon ki blang-bleng insyaallah sing dijangkah bakal kelakon. Alhamdulillah. Selani tembang ya Mas? Heeh. Iki gandeng sebagai kepala desa itu punya tim penggerak PKK, Ibu Kepala Desa. Ki Mars PKK diaturke. Sampai sekarang ada ya Pak ya? Wadah. PKK? Bojone mek Ono. Bojone kluthuk niku Ketua PKK. seminggu 3 kali Pak. Senin PKK, Kamis PKK, Minggu PKK. Apa wi? Lho PKK. Ngatek kula niku nun sewu tidak ada waktu untuk saya. Sak awakmu lho kok kerep men dipekek-pekekne aku yo. Yo PKK wae ora usah nggih pekekek kok iso. PKK Ibu Ya, kaya ngapa? Mars PKK diaturke kagem Ibu Kades Tugu uga PKK sekecamatan Rejo Tangan. Dados yo. Berapa orang, Pak?
PKK atau Mares PKK. Ini merupakan salah satu pemberdayaan dan kesejahteraan masyarakat utawa keluarga. Jadi ini benar-benar salah satu organisasi kemasyarakatan dalam hal pemberdayaan wanita dan keluarga. Sebagai pendorong yang ikut berpartisipasi dalam pembangunan untuk mensejahteraan keluarga baik di tingkat desa maupun tingkat nasional. Nah, jadi wong wadon iki aja disepelekke. Pendorongnya wong lanang baik di rumah maupun di luar terkait dengan pembangunan iki lek nek wong wedok wong lanang ra semangat. Persamaan gender, Pak. Heeh. Kula niku yo sing nyemangati yo bojo, Pak. Lah, Kuwi lho. kula sing nyemangati iki bojo. Bojo. Kula niku nyambut gawe bojo kula niku termasuk non saya lho, Pak. Bojo kula termasuk istri yang mandiri. Ya. Alhamdulillah bojo kula niku pinter golek dhuwit, Pak. Heeh. Oh, dadi nyambut gawe duwe objek dhewe. Enggak, dadi aku nyenggane dhuwit ning ndi bojoku roh. Dadi bojoku golek dhuwit. Kuwi pinter goleki dhuwitmu ora kok pinter golek dhuwit. Hanya untuk menggambarkan, Pak. Ya. Keluarga berencana itu seperti apa. Lah iki kowe dadi kowe dadi anake Jajah. Sampeyan dadi anake. Si sapa? Iya no kaya patung kae. Bapak ibuke terus anake loro. Pamane awakmu duwe adi kae. Adi Pipit kae Jajah. Bojoku Kiki kenek, Bunjung kenek kene. Ya Pit, coba Pit. Digambarke. Nah, keluarga berencana iki kepiye? Keindahan dalam berkeluarga itu bagaimana? Kuwi adikmu. Oke cilik koyo godi. Loh. Kok sik to ora kok kudu kowe iki manusa sutradara. Terus jare koyo kae. Lah iya umpamane kan ya ora apa-apa kono cilik kono gedhe. Wah, iki keluarga sing kakene BG ngene iki. Kok kakene BG pripun to rumangsamu ki? Kuwi adimu, Jajah. Iki, Mas. Pak. Kowe iki wong wedok mbok sing luwes ora kok Mas ngene iki terus. Sing luwes ngono ora. Gawan wisan. Alah kaya masjidmu mbok tutak-tutuki. Kang Mas. Pripun Mas? Kowe dadi bojoku, kae dadi anake. Kang, mbok ya dhewe wae. Nyapa? Nyapa? Dadi apa aku? Kowe dadi mase. Iki Dadi adike. Adik. Ngono. Aku adik. Kowe tekomu keri. Tekomu keri sik kono. Kowe tekomu keri sik. Ya ya. Wong dadake Mas. Mas, Jawa Timuran Mas, Jawa Timuran. Jawa Timuran. Tungtak. Sarep. Anakmu loro ndok ndi ae gak ketok-ketok iku ndok ndi ae. Lah iya to, arek-arek iku nang endi abarane? Ya mene urung mulai jan iki anakan celek apa anakan menungsa ta? Weh, mbok kaya gento. Lho. Lah piye? Ndak halus belas yo. Panan Ya celeng. sing halus to kowe. Panan celeng mbok kowe berarti aku lek anak celeng berarti kowe iki mbok celeng berarti kowe. Oh iya iya. Mangsamu genjik no. Metu mengko lho Kang, metu mengko. Metu mungko Lah aku ngenteni jam. arepe tak tokne. Anakmu ndok ndi kok gak ketok-ketok ndok ndi. Aduh, piye to Pak? Iki mang tak goleki kok dhek enek to wong kemang omong iki mulih awal Bu. Lah kok piye iki? Lek anake ndekne rasa digoleki. Terus Gawe neh. Oh alah wis ngono ki lho, ora pakai selesai ngono ki lho, ora pakai. mulane bali desane ra dadi-dadi lak kuwi to. Sing anakmu wedok jenenge Sarini, sing lanang jenenge Sariden kae ning ndi? Aduh, kemang ki lek pamit jarene ki ngemol ngono lho. Lodro kok enek ngemol barang iki. Ya paling ndak ki metu srawung ora. Lho kemang ki pamite jebak iwak lho Mas. Ki Gini, nganti lho kemang bocah-bocah kemang. Aku kudu iso ngandani menehi contoh karo anak-anakmu. Yen kowe ra iso nggolowent anakmu, aku sing ngatur anakmu. Ngapurane sing akeh ya Mas. Ayah, Ibu. Aku pulang. Aku pulang. Wis awakmu gedhe nggawa rangsel malah kaya kura-kura ninja. Loh, aku mulai sekolah, Pak. Iya, nek wis rasa nggih kuwi atribute kuwi lho. Loh, nyapa mulai sekolah nggih nggo buku apa? Ya. Adalah anakku Sarini. Iya, Mbak. Masmu ning ndi kok ora ketok ki ning ndi? Kamu kok masmu tak kongkon ngawati sampean lho.
Mau budale mangkat karo aku wae, Pak. Saiki mendem terus. Mau budal mendem terus semayanan karo lek Paidira nama jarene arep udu nomer ngono. Wah, berarti kumpul-kumpulane gembos iki niki dadi. Heeh. Wes kene. Engko nek Masmu sari den teko bapak sing arep nuturi. Ayo kene ibumu. Ya. Kene. Aduh sing sabar ya nduk ngadepi bapak. Rene. Kowe tak dadekne gantine bapak lho, Kok ora iso ngawat-ngawati anakmu? Jajali. Anakmu ora iso mbok awasi. Anakku itu adikku, Pak. Adik, Pak, adik. Adik. Oh lah iya, adik. Nyicil bapak. Bapak Iki lho mari Mas Minto mung gawe adik neh ngono kuwi mah lho. Ketularan aku. Ayo. Kowe dina iki karo dek iki ning ndi ae? sinau, Pak. Sinau apa sinau? Sinau. Tak tung. Lho, rucilan kok. Nah. Dek iki anakmu mbok kowe dhek pira? Tak wenehi dhuwit 150, Mas. Duitmu sik. Tasik. Rene. Wis pirang-pirang dina bapak wis entuk kabar ora enak. Adimu mulai dhewe. Jane mbok tinggal iki. Sekolahan, Pak. Piye? Tinggal sekolahan. Sekolah apa sekolah? Sekolah, Pak. Aja ngisi-sini bapak lho. Iya, Pak. Bapak iki ning kene dadi tokoh masyarakat. Nggih. Ibumu tak calonke dadi bendahara desa. Saiki nganti kedatangan piye, Desa? Ayo. Ngaku ora? Nggih, Pak. Sare ndine. Aku ya. Ayo rene ngedek bapake. Kandhani anakmu. Piye to Le? Kowe kok ngisi-ngisini Simbok. Simbok iki lho. Wis ora arep dadi kepala desa mosok duwe anak tukang dolanan jiki. Masa anak nyasar mboke. Kowe kena ora kandhani. Ya, Pak. Tunggu. Dangan. Ora ngerti bapak ki sapa? Mosok lali karo awake dhewe. Lho. Iki lho kepala desa lho. Yen dina iki kowe nganti ora ngaku tak ajal ning omah kene. Kowe dek iki ning ndi? Adu pitik, Pak. Piye? Acu pitik. Duit pira-pira mbok entekne. Delon, adimu mbok apusi awake nganti kuru. Guru sak kampung iki. Kudune kowe iso jaga jeneng ibumu, iso jaga jeneng bapakmu. Duit sing dengi 1 juta setengah mbok adu pitik, sing 2 juta mbok apa? GI, Pak. Piye? Kok kaya ngono pakatimu? Kowe ora nyawang, berjuangnya bapak karo ibu. Ibumu mikir kepiye iso nyukseske anak. Nggih, Pak. Njur dengi kowe utang dhek sapa? Kula utang dhuwit Pak Minto, Pak. Mbok ki apa? Ning Kali Wungu. Piye? Eren. Sing sabar ya Le, aja diulangi neh ya Le. Bapak wis ora ndek sabar yen nganti kedadan kene bapak isin. Pak. Aja isi bapak. Dadi apa? Halo. Dadi apa? Dadi apa? Dadi apa kowe? Aja isi. Delon ibumu kaya ngono kuwi. Pak Minto izin, Pak Minto. Ganti Pak Minto. Aku ganti bapake. Ya, heeh, wis. Piye ta iki? Ganti bapake aku. Kowe anake, kowe bojoku. Weh. Berarti aku adike kae. Oh iya. Oh iya. Ya, Sira tak tos. kucilan alon. Sira tak tos. Ngerti aku karepe iki. Tak kepro ya. Sira tak tos. Sira tak tos. Oke. Rongko wis. Nduk, Piye, Mas? janjane ono apa, Nduk? Ibu lho, Mas, bendina nangis wae. Nangis wae mergo bapak iki jarene duwe bojoan. Ning Kali Wungu ngono lho, Mas, omahe. Saora-orane kon sing dadi adikku sing genteni ibu, njur ibu ngenes kedadiane ya apa, Nduk?
Bapak sering nyogoki aku jajan, Mas. Mulane awakku lemu. Ibumu ndak ndi saiki? Ndak boleh ngomong, jare aja ngomong ibu ya ngono. Ibumu celun. Mas, ibu Kayak piye lho. iki lho, Mas. Ibu nangis terus lho, Mas. Wong pamit nang pasar to, aku kok ora jebul wong iki bapakmu gandeng Elsi. Lah ya ning burine pasar sapi dek iki to, Bu. Bu. Ayo. Bu, Piye lho Bapak iki? ibu sing sabar. Iya le. Wong wedok ki yen diloro-loro atine, sakala bakal dunggahke derajate. Ibu gak usah kuwatir. Yen bapak wis gak ana gentine wong tua lanang aku, Bu. Iya le. Piye-piye aku dilahirno saka garban ibu. Yen atine ibu lara, aku ya melu lara. Yen atine ibu mangkel, aku ya melu mangkel. Emang ngono ibu le. Urus utusan bapak. Yen bapak teko, mungsuhe aku, Bu. Kowe mikir tuh. Ayo nyisih Bu. Tutuk omah gawanane wis ngene iki. Anu wis ini rada macet. Iki anu lho. Gak nyawang ibu ta sampean. Ibu kaya ngono Apa ibu kurang ayu? Lah ya Apa ibu kurang langsing? Kurang apa aku, Pak? Bapak PT. Urusan bapakmu kono padha wis Ibu pasrah. direwangi operasi wajah, suntik kulit, ben putih. Bapak sing golek wong sing luwih putih, apa wis apik? Wis apik. Atine ibu kaya ngapa? Penak bapak. Aku bapakmu lho. Bapak. Kudune wong tua kanggo conten anak, wong tua dadi bayangane anak. Ora. Apa kene kurang nggih patuladan? Anu Ibu direwangi kaya ngene to nyawa to getih nglairke aku, Pak. Nglairke adikku, Pak. Kok bapak penak-penak golek wong wedok. bapaknya apa? Kowe keluarga berencana dadi contoh sing apik, aja dadi sing elek. Rumah tamu. Oh, apik. Iki mbok ngakoni. Hop. Ganti. Loh. Aku dadi mboke. Wis salah Aku nek. ibuke Pak minta ya. Ganti ibuke ya. Ganti ibuke aku ya. Apa pantes? Alah sak teman kok penting iso ngepuk dase iki aku ya. Kok salah nek. Kene. Wis yo bareng nek. Yo. Yo. Piye? Piye, Pak? Ya, gimana ayah? Cak, piye to, Cak? Ana apa, Dik? Mbok kok ora mulai-mulai to, Cak? Lah iya. Bapak bar tinggal tolong dinane ke ibu parane nyati. Karo. Sik sabar ya, Nduk. Sik sabar. Sing sareh iya, aja Cak. kemrungsung. Wong urip iku gak apik kemrungsung. Yen kon arek loro kemrungsung gak nyelesekno masalah. Apik lan eleke keluarga iku kudu ana sing nata. Tapi aku isin Cak. Bendina mboke ning pasar kono lho, nang pasar kuno. Krungu-krungu. Ibu kok dadi LC iki piye? Ndaro. Biasane ning kali wungu ngono yo ana. Masa ade dikayani nggih dhuwit panas. Sik. Nduk, Piye, Cak? Supini karo Supiah. Piye? Kon ngerti tak ibu saiki nglakoni apa? Apa? Lho, jarene kon ngerti dhewe ibu ndok ndi? Iya. Nggawa tas. Gawa tas. Tas Dandan. kari. Lah, dhewe iki ibu kaya krungu-krungu didol Pak Minto. Oh, Yo iki. kene. Iki ana sing gak bener iki, Nduk. Kene. Bener. Ganti nih ceritanya. Cacak gentene bapak. Cecek. Nalika semono bapak lara bronkitis. Wis kapundhut dening Gusti. Njur ibu kudune malah saya ikhtiar kepiye ben uripe saya penak. Kok kaya ngene men. Yen nganti ibu gak kena taelene, cacakmu sing arep ngandani ibumu. Hei, Wati. Ayo. Tak sawangi.
Ibumu sapa? Ibu sapa? Lho. Sampeyan lah ibu Supini karo Supia. Kok pentolo beneran ngakoni kene anak. Aku ngono. Sampeyan ibu Supini karo Supia. Darmi. Loh, petugas Bank Mekar. Oh, nagih ibu. Arepe nagih ibu mbiyen diutang akeh. Wo. Gara-gara ibuke awake dhewe minggat, berarti gara-gara sampean Yudarmi. Heeh. Gara-gara sampean utang akeh jur gak gelem mulih nganti nglakoni sing ora bener. Aku duduk Bu Darmi ya, Mas. Aku ngono siluman beruang. Kowe iki celelekan kok iso. Masa mbok tak tutuki Pak Mito. Dadi apa-apa mbok tutuki. Wong kowe iki rasa gawe beruang ora ilmu kowe beruang. Kok dadak beruang. Lah ya wong ora sanggahe ngono wis kaya beruang kan Dek. Niki lho Mas Minto. Angin iki anakku ndelok oh bapak dadi apa? Dadi ngeten iki kula kandhani. Ah. Sithik crita ning iso makna. Bener Pak. Wong urip iki aja rebut bener ning rebut salah. Muga-muga tugu kene iki ora ana keluarga sing derdak. Nah kuwi tapi eleke keluarga kuwi gumantung saka diri pribadi masing-masing. Ya. Lah niki dicontoh nduk, kowe iku nek wis rabi ditata meneh. Tok rabi piye wis rabi ping 4 kabeh. Ora Ngawur wae kok. Tamet. Kene raja rene, tasmu ki dijiko. Ning penjiwaane apik kuwi. Apik aku. Aku pancen dadi apa jenenge iki aktor penganiayaan apik. Mas iki ana pundutan gending, Mas. Napa, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Bapak Minto Darsono ing sasana pagelaran. Kula nyuwun gending kopi wengi, Mbak Pipit, kaju kuning, mohon dilayani saking Bapak Santo Poso Arang matur sembah nuwun. Assalamualaikum Geng Dalu Pak Minto, kula Pak Gimin saking Kalangan. Pak Gimen niku, Pak. Nyuwun gending gubuk asmara serampat kalian kesayangan, gadis manis Kalimantan harus dilayani penggemar wayang kulit. Assalamualaikum, waalaikumsalam Geng Dalu, Giminto kula Pak Sodik saking kampung dalam Pake Saji lan Mas Mosen Bagus Tugu nyuwun gending gubuk asmara tembang kangen mugi pakelaning pakeliran ing dalu menika lancar sukses amin matur suwun kula Pak Sodik kampung dalem lan Mas Mosen Tugu wassalam. Pak Minto, satu pertanyaan untuk jenengan. Heeh. Dengaran kok Ibu ra nderek nyapa? Ikut Mana? tuh di ruang Di tidur. ruang ganti, Ibu di ruang ganti. Oh, Ibu setelah ini ganti, mau Iya. atraksi. Lho enggak. Di ruang ganti ki nunggu ning nggon. Oh, tak kira. Kae lho tempat bersalin. Oh, Ibu Mbah Baran meteng. Sangel. Tadi malam Angel. Ibu capek habis dikasih. Iya. Iki Nur Sewu ini Mbah Harus Jeding tesih lenggah napa mboten? Tasik. Batas ini tasik. Nggih, monggo Mbah Harus Jeding aturan minggah datang sasono nembang kalih SGI. Yuk. Pak, Mentaraman Mas, yuk kaya ngapa? Mbah Tenggur. Kalian Mbah Tenggur sisan. Yo. Monggo Mbak Tegur. Sikarane Kasuwun sareng-sareng Mbak Tegur kalian pundi Mas Bito? Kalih. Oh, malu Tenggur ya. Mbak Cari Karasari ento. Mbak Cari Karasari. Monggo. Mbah Banjar Enten. Wah, nggih. Mbak Amir, monggo Mbak Amir. nggih Mbah, monggo Mbah Amir sisan sareng kalih Nggih, Mbah nggih. Nggih. Tenggur, nggih. Kersanipun gayeng dadi ngene ketok guyub ngoten. Saiki anu kok seneng kula kalih Mbak Amir mesti Mbak Amir. bocah-bocah Sekar Gadung iki saiki setia. Lho Mbak Cari. Mbak Cari Karasari mawon. Nggone bojone Mbak dhewe-dhewe. Lurah Himanto niku. Mas Minto, Nggih.
Contoh. Mbak Banjar, monggo Mbak Banjar. Nggih, sinten sing pengin minggah monggo, kula mboten maksa nggih. Monggo minggah Mbah Tugu minggah. Monggo. Mbah Tugu. Mbah Lurah munggah, mengke Pak Minto mandhap, monggo. Sinten Mbah Tenggur sinten mawon? Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu berarti ora rene no. Nah, Mbah Tugu, Mbah Tugu, Mbah Tugu. Monggo. Monggo, Mbah. Monggo, Mbah. Monggo, Mbah. Monggo, tidak. Mario Jeding. Yen pangapunten menika Mbah Haryo Jeding deresaken minggah merga sementara jedinge sik direnovasi terus Mbah Haryo Jeding kondur, kondur, ya. wonten kewajiban. Nyuwun pangapunten Mbah Nugroho. Wah, kok sajak wasis kados kagunganipun Mas Minto. Ayo mbul iki ora semayanan lho kok ya pas padha. Jos. Alah, malah wibawa panjenengan timbang nika. Ah iya. Isine jas mon disiapne. Oke, matur nuwun. Monggo, maju monggo. Pun derek Mbah Lurah. Mbah Lurah. Lintang Asmoro, Mas. Ah, sae. Yo, Lintang Asmoro. Wah, Niki sindene pinten, Derek? Pun disiapne kalih Mbah Tugu nggih. Kula kira pawakane Mbah Tenggur iki kaya alim ulama kok jaluke Lintang Asmoro. Pun mang milih dhewe, Mbah, milih dhewe. Lintang Asmoro, Mbah. Lis. Dia nulis. Anu, Mbah, pancen Mas Minto niku memprioritaskan untuk sindenipun. Aja meneh kok sinden. Yogane Mas Minto lho prioritas. Dia. Yoga tukang son wis nggo bojo dhewe saiki. Wis, tunggoni tok ngene sesuk wis enak wis. Tunggono nduk. Ngene kok semarai Siap nih kula Mbak. semarai Sampun disiapne nggih Mbak Tenggur. Sampun Lama wau tidak bertemu. Mbah Amir wau lek nyiapne kuat tambah minta ndak ndang-ndang. semarai duit bengkok ndang tek ngene iki. Kok dek bengkok piye iki ngawur. Iki ra bengkok iki rong bau bengkoke. Pujian nggih. Disampan tekoni wargaku. Amin, Mbah. Los. Tenggur sampun wayangan apa derek Urung, Pak? urung. Dalange cek gawe gapura. Tenggori wayangan padha karo kene, tapi YouTube-e setel kono. Sampeyan ngenteni pada dadi Mbah Tugu Mbah Tugu nggih. Insyaallah. Amin, mudah sehat pokok jenengan nggih. Engko Mbah Tugu. Enggak. Yuk Lintang Sing Asmoro. joget oleh sing nyawer Mbah Tugu nih. Ya, kayak apa? Lintang Asmoro dados. Yo.